Aku yen nyawang kowe iki lho. Piye, Pak? Saben-saben esuk nyawang kowe bapak ki mesti kelingan simbokmu lho, Nduk. Lho, kok kelingan simbok si ono apa? Ayumu kuwi lho. Ayumu persis kaya simbokmu sing wis kondur kasedan jati. Lah aku ayu. Ayo anake sapa kok ya ora ayu? Masa ya ayu. Bapake kaya ngono masa anake ayu. Apa njur bapakmu kurang ganteng ngono apa? Bapakmu gantenge ya ngene iki kok. Biyen tau dadi Janaka jare. Janaka ireng. Heeh. Ngene, Nduk. Piye, Pak? Nggonmu olah-olah wis rampung apa durung? Wis, Pak. Bapak nak arep dahar, wis mateng kabeh. Kowe iki olah apa to? Mau masak bening. Hah? Bening. Masak bening. Nggih. Ayolah kowe Goreng gereh lah. gesek maneh. Elah belis. Lah sing Lah. enak. Nggonmu mbah-mbah piye? Mbak-mbak ya wis rampung. Wis rampung. Tak jereng. Dari ngenteni garine. Aku jane ya duwe kepenginan, Nduk. Lho, pengen apa? Larak ya kowe iki wis akhir dewasa to. Kowe wis gedhe. Dasare ayu. Ning kok ya urung ana priya sing nglamar kowe to? Karang ora ayu, dadi ra ono sing seneng kok. Apa nggonmu srawung karo tangga teparo ki ora becik? Ya becik. Wis ngene, cetane saiki Bapak tak mau memburi kowe maring pasar bapak tukokno mbako sing paling enak ya, Nduk ya. Mbako apa kok ono sing paling Mbako bendungan. Ya? Bendungan? Heeh. Mbako lembak menyan dalan kono. Bapak tak mau memburi kono, ya. ya Pak tak ono. Heeh. Wis budal sing hati-hati lho, Nduk. Umbuling para kawula. Iki ana madyaning kono kadadak ana bocah ayu. Upamane aku kepengin serawung karo bocah iki, apa jeneng aku sing ngagem Subatrapsila? Kudune tapi ngatos-atos, Gus. Niki wonten tengahing alas. Mbok mempere niki senes menungsa. Wong genah-genah kaya menungsa kok dudu menungsa kepiye? Mbok menawa niki kan tengahing alas. Oh, kaya Jenengan kan priyayi bagus. Mbok menawa kenang sandung wangke apa sing kudu menungsa jenengan bilahi urane kula mawon sing takon. Umpamane aku mati ora masalah utangku akeh iki. Oh, ngono. Arep takon, wis kono takon. Main yakin ayune. Umpamane kuwi temenan priyayi nggih Gus, umpamane aku duwe bojoku seminggu ora katokan. Maksudnya sarungan.
mboten salah kok nyuwun pangapunten. Mendingnya do temen karo pakai bojoku. Alah. Jenengan niku sinten? Ada anu naminipun. Aku Larasati. Oh, nggih kula tunggu lainnya jemuah kliwon. Aku urung takon. Ora takut ya ora apa-apa. Takut temen Gus. Naminipun Pak Larasati. nggih. Sarwati. Kowe ki anggere takon sing cetha apa kupingmu sing kurang cetha nggone ngrungokke. Sarwati. Larasati. Kurang jelas medal teng kuping kula. Piye piye? Don, yo urung krungu wong anu ngomong. Lah kok guyu? Lah wong keri. Ngeten mawon. Iku dokter keri. Larasati. Larasati. Nuwun sewu Gus, Larasati. Jenenge Jeneng Larasati. ning pada karo adikku, ayo-ayo keringetnya asin. Mangke. Apa bener jenengmu Larasati bocah iki? Iya, jenengku Larasati. Kowe kuwi bocah saka ngendi? Mergo katitik saka agemanmu nelakake yen kowe kuwi bocah ing Karang Pradesan. Aku saka desa Kasian. Oh, saka desa Kasian. Larasati. Yen kepareng ayuh bareng-bareng serawung karo aku. Serawung sing kepiye? Aku kepengin banget tetepungan karo kowe. Gandeng aku wis ngerti sapa jenengmu, apa kepareng yen kowe kuwi bakal ngerti marang asmaku. Lah panjenengan si sapa? Aku ki mau putring kraton Medang Kamulyan. Aku pangeran Daneswara. Pangeran Daneswara, saka pangeran aku Pak Dene. Kula Pak Dene pengairan. Larasati. Arpa kowe kuwi mung bocah desa ning kebak ing Subatrapsila. Nggih pangapunten. Kanthi kasunyatan bareng kowe ngerti yen aku putring Medang Kamulyan. Kowe kuwi tekon ndepur ana pengarepanku. Ning kurang prayoga iki ana madyaning wana. Jumenenga bocah iki. Mangke kula kuwalat. Aku dudu priagung sing milalati. Lah mangke kula kuwalat. bener mbok kewalat. Upamane kaya jambu maja sirah nang isor, sampean kaya jambu maja, wah main banget jarine malah kabeh. Mengalah kabeh. Iki ana madyaning alas. Yen kowe ndeprok kaya ngono kuwi mengko anggere dicopok semut terus kepiye. Mboten napa-napa. Wis semut, ndak akeh semut kok. Wis tak aturi jumeneng wae. Larasati. Ora. Kepareng aku pirsa jane kowe kuwi bakal menyang endi ngatasé kowe bocah wadon kok mlaku datan ana rowange. Kowe bakal menyang endi bocah ayu? Kula ajeng teng pasar, Raden. Oh, arep ning pasar. Ya nggih Gus kepanggih jenengan nggih, angger ketemu Tino digawang anak. Ya, oh, gak ya gue. Laporan ternyata. Kamu sih Gus kena tak mikir. Laporan. Larasati. Kula Raden. Yen kowe kuwi kepengin banget menyang pasar dikongkon karo keluargamu mengko tak kancani kepiye? Boten Raden. Bapak kula sing kengken kula tumbas mbako. Oh. Ngene ya cah iki. Nggih, wantun. Upamane aku ora ngendika mbok menawa kowe durung bisa nampa ing sining atiku. Arep nembe pisan jiki aku serawung karo kowe, ning aku tak ngendika bloko lan aja kaget atimu, wong ayu. Ngendika napa to, Raden? Arep nembe iki aku serawung karo kowe ning aku kepincut marang endahing pasuryanmu. Aku tresna marang kowe Larasati. Ampun ngaten, Raden. Ampun ngaten kepiye? Nembe pisan iki kepanggih. Kowe kuwi ora susah duweni rasa wedi marang aku. Aku ngerti. Arep jroning batinmu ora cumetha ning atiku krasa. Kowe kuwi nggone nampik marang aku mergo derajat pangkat. Aku turasing ngawirya kowe kuwi mung bocah desa. Oh Larasati. Yen bisa perkara katresnan aja nganti kalingan dening derajat pangkat.
Mergo tresnaku aku ora mawas sapa wae. Arepa kowe kuwi mung bocah desa ning aku lahir batin tresna marangku. Mulane timbang ngono berantakku wong aku. Sak lawang sing urip nembe iki aku kedanen kayang paesing putri. Aku durung ketuwuan saum pomo katresnanku wong kang manis satemene semi bokongmu gede kok. Atut runtut. Iya. Bokong sing gede. Bokong kula nang anteng urip iki bokong. Iya. Apa iki? Datan king gang sarikmo. Ampun kados niku Raden. Ampun. Lho saiki sapa wong lanang sing kuat nyawang wong wadon sing kaya kowe kuwi? Kaya kowe mana-mana aja kasar sing alon bae. Kasar temen dikapak kena. Dikapak kena. Ale anggere kok ana kowe sangsaya ora gelem. Raden ampun ampun Raden. Ampun kados niku. Wong ayu. Wis saiki kowe milih. Aku dadi bojomu apa kowe dadi bojoku? Pilihan apa kowe? Wis api-apian atan kowe karo melek ora tegel karo merem aku gelem yo. Pokoke wong desa niki Raden. Iya, pokonge wong desa. Tiap dina sampean sih bokong kok bokong-bokan terus jarang berekan. Aja gelem bokonge dimek sampean aja gelem kepriye ning lepek. Larasati. Arepa kowe kuwi mung bocah desa ning pasuryanmu yen cinandra bebasan turah werna kurang rupa. Yen tak dulu saka pucuk ing rikmamu nganti tekan jempol samparanmu blas tanpa cacat wong ayu. Murgasa. Kowe iki arep jeblang-jeblung ning ayune ora kena disingkiri. Wis pokoke angger kowe gelem dadi bojoku, kowe kuwi arep tak mayarke. Ora tak jak rembugan apa-apa ngertine mung arep tak nggo turunan. Sampean sing
tansah marap pamoring somo madyaning wana kang gung liwang-liwung kaya ngene iki ana sakjuganing kenya sing mlayu kaya dene kak oyak dening satuh kang galak muga sik cahayu. Guru. Waduh menangi vitamin. Lho. Lah kula malah ditinggal niku. Lho vitamin piye? Lah bareng niki aduh. Malah atesan ditinggal-tinggal. Raden, pangapunten. Kok jenengan teng dalan? Aku iki diwastani ning dalan ya kena. Umpamane ana ing sak madyaning wana ya ora apa-apa wong dasar iki ya alas kang gung liwang-liwung. Mung tuwuh rasa cubriya jroning atiku yen aku nyawang marang sliramu katitik pasuryanmu endah.
Katitik pasuryanmu ayu. Ning kok gegirisi. Adaane yen ana alas kang gungliwang-liwung kok ana kenya kang endah kuwi yen dudu kuntilanak ya peri. Ah, niku kudu ngati-ati temenan iki. Sampeyan niku menungso napa bangsaning krajiman jim setan priprayangan. Kula menungso, Raden. Alah menungso apa wong genah ora nambah lemah kok menungso. Lho. Mboten ngambah lemah niku. Nggih, Ora nambah lemah. Kula ngambah karpet. nambah lemah. Bener-bener blok kok lemah. Karpet niki, Raden. Kowe senenge gawe ning kobaran. Vitamin kuwi banget iki. Apa kuwi? Yo aku tak pitaya marang sliramu dan sliramu iki menungso. Cahayu. Aku tak mundhut pirsa asmamu sapa? Aku Larasati, Larasati bocah saka ngendi? Desa Kasian. Oh, Niki ngati-ati. Desa Kasian. Ngati-ati saking Lho jenenge jenengan pun sinten, bahaya. Raden? Aku yen kersa mastani Aji Saka. Oh, di sana Aji Soko. Nggih, Saking pundi? saking Majni. Pripun? Lha kok kumujeng to? Kula mboten ngertos. Iki nek ana wong wedon kok jur oleh mesam-mesem kaya ngene iki aku cubrio iki. Lah niki sing nek geger niki keton Drawasi niki. Yakin. Jenenge tok niku Larasati lho, ngati-ati lho. Heeh, laras. Enten tembung asma kinarya Japa, Larasati berarti kan natatine. Dadi- Aja niki wong wadon sing gelem larani ati niki. Lho. Nggih to. Sampeyan wong wedok sing sok nglarani ati. Boten di sana. Oh, nggih. Pokoke mek semetok paling ora 120 lah. Nggih, Larasati, nuwun sewu. Kula tak mundhut pirsa. Pripun di sana? Panjenengan kok mlajar wonten madyaning kono kados dene Kak Oyak dening Sima kang galak niku wonten wigatos ingkang kados pundi? Lan kalih sinten kok piyambakan wonten mriki? Anu di sana. Kula diuyak-uyak. Ini tiang. Dioyak-oyak wong. Nggih, Tiang niku tiang wedok napa kakung? kakung. Oh, kakung. Lah kersanipun kok pun oyak-oyak? Badhe seneng kalih kula di sana. Tiang menika badhe seneng kalian panjenengan. Nggih, Lah kenging menapa kok panjenengan belajar? kula mboten tresno. Oh, lah sing lepat niku sinten? Sing luput niku sinten? Yen mriku. Lah wong mriku tresno kok jenengan ra tresno ya jenengan sing luput kok. Lah nek jenengan tresno ora bakal dioyak-oyak. Kula wong desa. Mriku anak. Mergo ati to, mergo ati. Ngaten. Oh, nggih. Lah kersanipun sak sampunipun pinanggih kalih kula. Kula badhe nyuwun tolong di sana. Nyuwun tulung kalih kula. Nggih. Nggih. Kersanipun nyuwun dipun teraken kondur menapa kados pundi? Kula nyuwun ditulungi. Oh, yen tiange mangke mriki kok kaya panjenengan. Menika tiange di sana. Lah wong ganteng kok ora kersa sampean. Lah kok nggih ngono ora penak kok. Kula wong desa di sana. Oh, dadi nek wong desa niku wedi nek pinanggi tiyang kados ngaten. Oh, nggih. Salah Pak. Larasati. Kula Raden. Arep kowe mlayu tekan padoning jagat ketang tresnaku marang kowe, aku tetep bojong marang kowe, Cahaya. Aku tresna karo kowe. Mengko anggere kowe kadung meteng kok piye? Lu mau tak mek bokonge biasa. Iya meteng. Alamat kok sampean apa maning ngemek, depak ge meteng. Meteng aja.
Kok mboten tresno pisanan. Kowe kok sak rimbit karo piyayi kakung sapa kowe? Mangke riyin kisana. Janipun kula menika mboten wonten sesambunganipun kalian piyayi menika. Namung kemawon pinuju kula menika leledang wonten papan mriki wonten pelajaripun kenya ingkang nama Larasati, lajeng piyambakipun nyuwun tulung kalih kula bilih piyambakipun dipun oyak-oyak dhateng panjenengan badhe pun pundhut garwa. Ning piyambakipun menika mboten tresna. Sadurunge aku nanggapi marang kandhamu kok kepengin serawung sapa kowe? Kula Aji Saka. Oh, jenengmu Aji Saka. Diserawungke. Putring Kraton Medang Kamulyan. Aku Pangeran Daneswara. Aku nanggapi marang kabeh kandhamu Aji Saka yen bisa aja canduk lawung perkara iki. Mergo iki perkaraku karo bocah wadon kae aja melu-melu. Oh, nggih. Wadon piyambakipun tresna. Panjenengan tresna kula mboten badhe dados pepalang. Namung kemawon piyambakipun nyuwun tulung kalih kula amarga piyambakipun niku ajrih dhateng panjenengan, piyambakipun mboten tresna. Kula tadah duka ingkang kathah pareng kula matur yen kersa panjenengan niku ampun dipun lajeng-lajengaken menika misahan. Larasati muni ora tresna mergo ana kowe Aji Saka. Yo, ning yen ora ana kowe Larasati kae bakal nampa marang tresnaku. Larasati. Lah monggo nek kersa. Wis kowe kuwi nampik karo aku sing ditampik nggon ngendi? Nacat karo aku sing dicacat kuwi mau apane? Kula mboten tresno, Raden. Nggih pangapunten. Wis upamane karo sapa-sapa, aku gelem ning aku tak nyempil sepisan yo. Cocok aja sepisan pin telu. Wong lanang ora igepisin lah. Masih sapa kae bocah. Guna-guna ra gelem. Aji Saka. Terus pundi? Aku traing ngawirya Rembesing Madu, putrane Rama Prabu Dewata Cengkar. Aku nyawang karo kowe perkara iku ora tak dadekke klilip nganggo waton kok aja melu-melu perkara iki. Minggir bocah wadon kae bakal tak boyong nang negaraku. Kula mboten badhe mawas panjenengan menika sinten. Namun ingkang kula gumuni niku kaleresan. Jadi badhe kudu dhateng kula. Ingkang badhe dhateng saken dhateng Larasati. Kowe bakal nulungi karo Larasati. Pamrihmu. Namung tetulung kemawon dhateng Larasati, piyambakipun mesakaken namung Larasati. Bagus. Hing papan kene temtokke aku apa kowe sing glimpang dadi batang aja lebur dadi tawu. Sendika.
kula balik melih ming kula pesen. Piye? Ngati-ati wong wadon saniki niku bahaya. Lho. Nggih, boros utamane borose niku teng lampu. Lanjut? Biasane kula niku ngrungokaken tanggane kula. Heeh. Mas, iki kepadangan tolong lampune tak pateni engko tak mute ngono lho. Nggih, maksude dadi boros teng lampu lho, lampune dimuti. Oh, rumangsang. Larasati. Piye? Wis lega to sliramu? Sana. Kula matur nuwun sanget. Ya padha-padha. Ya. Nggih mangke kula upahi lah. Lho piye to? Arep ngupahi aku? Kagungan duit ngono apa? Mboten sih. Lho, arep ngupahi pira? Mau sing digawani. Arep ngupahi. Upahi kula. Upahe sliramu. Larasati. Ngono ya tak aturi. Aja seneng geguyon. Aja seneng geguyon ngendika kok kaya ngono upahe kok upahe kula. Lho tegese upahe sliramu iki kepiye? Kula mboten guyon. Karepe Ketreh mawon. Apa mboten eman-eman? Tenang, mboten gelem. arep ngabdi karo aku to sliramu. Lho. Nabi tolak ya isi. Lho. Kok dadi ngono to? Ngono yo lah rasane. Apa ngendi kamu aku wis tanggap. Jeder. Aku wis tanggap sing dadi ngendi kamu. Tak sawang saka mripatmu aku wis pirsa. Tak sawang saka enjepanmu aku wis ngrumangsani menawa kowe wis syukur menawa tak tulungi aku dadi sliramu kepengin bales karo aku. Ning tekan nggone ngendi kamu arep ngupahi aku kok diupahi awakmu. Nggih, napa kula salah nek ngomong? Wah, yen ngono ora usah wae kok. Sik. Asodun. Nggih kula langsung. Tegese ora usah ditari. Lho. Lah wong ayune kaya ngono kok sapa sing ora kepengin to? Lah mbok wong semene kae sing kakung-kakung mesti kepengin. Sing nyekel mbek pendaku Pak. Padakno es. Ora ketang tino wae tineng. Kaos mesti kerentek. Mung wae. Menungso sing normal ki ya pancen kaya ngono. Wong ayu, wong endah kaya sliramu sapa sing ora kepengin. Mung wae linambaran ati kang iman pita ning ngersaning Gusti. Kena seneng, kena kepengin. Ning nek durung dadi duweke ya aja wani-wani. Sak ngono to. Terus Ora sliramu kok cah wedok kok ana gomise. Age iki aku panos cedakan iki age iki. Nek nang kono-kono wis kok kadoan tak lirik ning nang kene wong karang kaya ngene iki tak ndake. kula tak ngatur mawon lah. Ngono ya Larasati. Becik ngene. Kabeh ngendikamu aku wis bisa nampa. Umpama sethithik kok aku geguyon kelawan sliramu ya sing gedhe pangapuramu. Bakune niatku durung rampung. Aku mbiyantu marang sliramu kuwi njaga keselamatanmu ben bisa tumeka ning ngersaning bapakmu. Sliramu kondur ayuh tak terke ning ngersaning bapakmu. Kersa to? Nggih. Lah iya. Sebab ngono kok umpama mengko ora tak terke sliramu kondur piyambak, ketemu wong-wong kae mau meneh njur arep ngopo. Ora ngono to? Nggih. Kersa Kersa. tak terke ning saring bapakmu.
Wis yo, bareng karo aku tak suwan saling bapakmu. Ya. Neng gubuk ijen mergo bapa karo ibu sedo dipateni dening Dewata Cengkar. Bapa nelongso rasane ngati
paling enak. Lah kok Bali nggawa bakone kae bakone kae apa? Hah? Ya udah, Pak. Lah bakone ndi? Penasaran. Eman-eman. Monggo kisana katuran pinara. Injih, Monggo kula aturi lenggah. sampun kepareng. Sampun, sampun. Ah, nyuwun pangapunten. Boten ateges tambul nggih, saweg sak menika pinanggih. Panjenengan menika sinten kok gandeng kali anak kula? Kula menika mbak enak. Ah, Entuk-entukane ingkang putra panjenengan. ampun ngaten ah. Mosok mbako enak saged mlaku. Pacangan. Hah? Pacangan. Pacangan ki apa? Pacangan ya. Apa kowe ngerti pacangan ngono apa? Pacangan ya sayur sing enak kae sing panjang-panjang. Oh, sayur lodeh. Nggih, kula bali Nggih, nggih. tetepangan panjenengan menika sinten? Lajeng saking pundi? Nami kula Aji Soko. Aji Saka. Saking Padepokan Majeni. Saking Majeni seberang segara mriku. Ngaten injih. Nggih, kula nggih awon-awon ngaten kula bapake Larasati. Kula Pak Kasian. Injih. Ini bapak kula. Kasihan sangat. Kasihan nggih bapake panjenengan. Ya ampun kasian banget ah. Nyuwun pangapunten menika Nggih. putra saestu. Estu menika putra anak kula niku anak kula Estu. Mboten mirip nggih. Kok gumun kula nggih. Lah sing damelaken gumun niku napa? Bapake kados panjenengan kok putrane kados mekaten. Napa kula kirang ganteng? Mboten kirang ganteng mboten ning turah elek. Hah? Wis tamu. Ora ngalem tamune malah ngelek-elek sing duwe omah. Nah, Aja emosi Mang. aku ya ora nesu ah. Anu kisana. Nggih namung guyon kemawon kok Pak. Nggih, nggih. Lajeng panjenengan rawuh wonten rompok kula menika sesarengan kali anak kula niku estunipun enten napa? Yektosipun namung tadadukan kang kathah saderengipun kula ngaturaken sungkem katur dhateng griyanipun Nggih, Bapak. kula tampi pinanggih sami-sami. Nggih. Ngaten Pak. Mboten kanthi katemoh yen kula menika badhe sowan ngersanipun panjenengan. Nggih. Namung kemawon pinuju wonten sak madyaning wana menika wonten pawestri ingkang mlajar bengok-bengok kados direka oyak dhateng simo ingkang galak. Wonten Sak bocah madyaning wana. bocah wadon mlayu-mlayu ngaten apa? Nggih. Sak sampunipun nyaket pinanggih kali kula jebul ingkang putra menika. Anak kula Larasati. Larasati. Kowe iki mau mlayu-mlayu ana apa? Aku dikancel-kancel. Ah, ono kok kacir iki Mas. Doyak-oyak. Doyak-oyak. Oh. Dadi kowe doyak-oyak wong. Diblakake wae tondo Cahayu. Lah kawitane iso doyak-oyak. Wong kuwi duwe karep piye? Seneng karo aku. Seneng karo kowe. Iya, Lah kowe aku ora. ora seneng. Oh. Banjur ketemune karo Aji Saka. Kae sing nulungi aku, Pak. Tenan. Yen pangapunten sajange anak kula panjenengan menika kang tetulung kali anak kula nggih. Pancen leres. Nggih, sak Mila kula tulungi ingkang putra karo dipun oyak-oyak dhateng Satya Bagus dasaring putraning Nalendra. Satria Bagus putraning Nalit. Sapa asmane Cahayu? Larasati. Ora iki mau sing oyak-oyak sliramu ngono lho. Pangeran Daneswara. Lah ya Pangeran Daneswara menika lho. Putra Prabu Dewata Cengkar ngaten apa nggih? Wis bilai. Lah gandeng piyambakipun menika ngruda dhateng ingkang putra kepeksa piyambakipun kula singkiraken. Kula Nggih. misahaken dhateng ingkang putra
Mila ngantos sapriki piyambakipun lajeng kula dherekaken kula suwanaken ngersanipun panjenengan lho Pak. Tadah duka ingkang kathah. Dadi mboten kanthi katemoho kula menika sareng kaliyan ingkang putra. Injih. Sak sampunipun panjenengan tetulung kali anak kula. Kula ngaturaken ageng matur nuwun. Injih, Pak. Lajeng menawi kula dulu panjenengan menika sajak kok enten sing benten. Benten kados pundi nggih? Kala wau rada wedi kok sakmenika kadon wonten cahyane ngeten. Tegesipun menika sak sampunipun pinanggih dhateng bapakipun ingkang putra menika rumaos plong manah kula. Oh ngaten. Dados sampun boten wonten raos bilih kula menika ajrih kadukanan dhateng panjenengan. Nggih, ngaten. Lajeng kula menggalih ing ajeng piyambakipun menika ingkang putra Larasati, piyambakipun ngendika sak samunipun kula tulungi. Nggih. Kok ngendikanipun badhe ngaturi upah dhateng kula. Lah kula ya bingung to, Pak. Nek Nduk, kowe tenan arek ngupahi kok. Arek ngupahi Adi Saka. Lanjut duwemu ki lho apa? Hah? Tak omahi aku, Pak. Oh alah. Bapak sing ngomong jari nyong wis gedhe ora bojo-bojo. Akeh sing ngarepna ki. Lah, kowe ya seneng tenan. Ganteng iki. Dados wau Larasati ajeng ngupahi panjenengan, upahe ning anak kula dhewe ngaten. Ngendikanipun ngaten. Lajeng panjenengan Lah kula nggih bingung kula upahih lah ditakokke duwite mboten nonton malah upahih kula. Ngaten niku. panjenengan purun. Lah kula jaripun nggih mboten lho. Mboten napa? Mboten susah. Mboten susah. Mboten susah ditari. Oh ngaten. Anu kisana Asiji Saka nggih, Asiji Saka nggih. Nggih, nggih. Gandeng kula menika sampun cetha lara-laraipun langkung prayogi panjenengan kali yoga anak kula Larasati lerem sak wetawis. Mangke riyen, mangke riyen. Nggih. Pripun? Menapa lajeng kemawon mono? Niku mangke saged dipun rembak wonten ing wingking. Oh, ngaten niku. Nggih, saged dipun rembak ing wonten ing wingking. Mosok rembakan wonten mriki rak nggih sah. Kula ajre wong sebabipun menika dereng muktring kula. Dados nggih kula jaga ngaten niku lho, Nek Pak. namung wonten pengkeran sareng-sareng. Kejaba nek sak menika disirih rumiyin ya monggo ngaten niku. Ngaten. Nek umpami wonten pengkeran sareng-sareng mboten napa-napa waton mboten gepok senggol. Oh, injih. Rak kados ngaten. Injih, sendika tak nderek. Menawi boten klentu panjenengan Gusti Temenggung nggih. Ora kleru. Saiki dudu Tumenggung. Sakmenika senes Temenggung. Dudu Lajeng sakwise negara Galuh dadi negara Medang Kamuryan. Galuh dados negari Medang Heeh. Kamuryan. Patih sing dhesit minggat. Tumenggunge saiki dadi patih. Dados Doronggung Talanggana dados Patih. patih ingkang minulya ngeten nggih. Patih sing minulya, patih sing gedhe tanggung jawabe karo warga ana ing negara Medang Kamuryan. Lah anu menika Senopati lho, Senopati. nika senopati sing rambute gondrong sinten nika? Sing rambute gondrong jenengan. Niku adik kula. Oh, adi jenengan. Niki Senopati pengpengan. Dadi nami panjenengan pengpengan ngeten. Senopati sing kondang kalongko jeneng kula niku Talang Yudha.
Talang Yuda. Oh, Patih Talangkono, Senopati Talangyuda. sak sampunipun rawuh wonten rompok kula ngaturi kasugengan Daropati. Entuk pangestune panjenengan. Patih Kang Minulya ora manggih rubeda apa-apa. Nggih, Bali panjenengan sak keluarga kepiye? nggih nampi berkahing Gusti kula sak gotrak keluarga sami sehat. Wigatine Nah niki mbok panjenengan iku sampun nyumurupi sampun mireng wara-wara jaman rikala semana. wara-wara ingkang kados pundi nggih? Yen to ana keraton anyar, ratune ratu anyar, patih-patih anyar, senopati anyar, peraturan anyar. Ratu anyar, patih anyar, senopati gondrong anyar, Peraturan pranatane nggih anyar. anyar. Tukang bonange bojone ya anyar. Apa iya? Lajeng pranatan ingkang kados pundi niku sing enggal niku pranatan kados pundi? Pranatan sing anyar sepisan. Rega-rega sembako. Nggih. Didunke Lombok Brambang bawang kur 4.000. Nah, nek niku kula gathuk. Mulya makmur. Nggih, kula gathuk niku. Uyah 100.000. Napa mboten kewalik niku? Mergo kanggo ijol, kanggo liru sing murah kowe mau. Oh, ngaten. Tekan puntone nggih nekek kewula niku. Sak banjure aku teka Nggih, wonten wigati napa? bakal narik pajak karo sampean. Pajak. Larak Sampean panene pirang kintal? wah nek kula panene rada kathah niki. Kula angsal panen karo tengah kintal. Karo tengah kintal nek ngono 150 kilo. 150 kilo. Oh, 150 kilo. Senopati. Iki rembugan. Ratu Gustine gone kondo kuwi nek panen 150 kilo, sing 140 kilo nggo pajak, sing 10 kilo kanggo mangan. Dadi sampean kudu asok pajak 140 kilo. Mboten klentu niku. Ora, Peraturan kok peraturan. Nek umpami ya pun caket. Iki peraturan ingkang dipun saken kalian dek dipun. Sampai lamun lanyu-lanyu. Niki pun dimusyawarahkan wonten ing Pendapi Agung tur diseseni kalian dek dipun. Bal babut niku napa sih? Sampai dulu ngerti? Aduh. Kak, sampai dulu ngerti? Mau jenengan ngendika bal babut ngeten napa? Dek dipun. Oh, drum nggih. Wong tuwa wis dilalah. budek. Wong tua goblok. Budek marang budek. Aduh, dek dipun ora ngerti. Urung ngerti sampean? Sakit dereng. Takon karo sing ngerti. Nah, jenengan ngertos mboten? Ya ulung. Dadi panenane wis tak gawake gerobak kanggo nggawa pajak-pajak sing tak tariki. Mula endi? Anu ngaten, Daropati. Lah nek umpami kok kula kedah asung pajak menika 140 kilo nggih. Bener. Sing 10 kilo. Kanggo mangan sampean. Lah niku rak nggih sami mawon badhe mateni kula. Ayo ora nak Brambang bawang wis murah kabeh. Anjur 10 kilo niku pinten dinten? Ayo kan bisa ngirit mangan kursak gabah siji sak beras. Sak cangkir ora usah akeh. Sewu. Nggih. Niki. Nun sewu. Umpamane sampean ngeman karo bandane kenging. Ning wonten ijole. Nah, niki kula rada gathuk niki. Ijole Nggih, wonten. Ijole napa niku? Ijole ndase sampean. Hei! barangan. Dadi nek sampean ora gelem, asok ana ijole. Ijole nek anak ayu anake nek ora duwe sirahe sampean. Senopati. Gandeng ora gelem. Awak
anak sing menor kene tak gawa kanggo ijol pajege. Mboten saged. Ora iso. Mboten saged. Ora iso. Wes. Senopati. Reh ning kabeh. Wis dadi perkara. Ayo Perjopati wen ora gelem karo. Senopati, Pripun? iki ana menungso ketok mblerengi. Nggih, Pak. Kula sing tanggung jawab. Hei Kisana, dus pundi? Tak delok dudu kawula medhang kawulan dadak melu nyegah marang Anggur Gak Perjaya karo wong kang ora gelem bayar pajak. Sopo? Kula Aji Saka. Aji Saka. Nggih. Saking Padhebokan Majeni. Kula tiyang manca. Ning kula wau kula namung tetulung dhateng ingkang putra. Larasati kak oyak-oyak dhateng tiyang sanes badhe ngruda paripeksa mundhut garwa dhateng piyambakipun. Nek wong negeri manca ora kena canduk lawung karo kawula ing kraton medhang kawulan merga wis ana kang duweni panguwasa. Nggih. Kula mboten badhe canduk lawung. Ning yen panjenengan menika leres tumindakipun, leres lampahipun. Sampeyan niku tak umpamake wong sing seneng gawe sengsaraning wong liyan arep gedhekke nyeneng-nyenengke marang kebutuhaning diri pribadi. Ora ngono, iki wis dadi keputusaning negara. Iki wis dadi pranataning negara medhang kawuyan mula. Sapa sing ora gelem bayar pajak, kamangka ndekne nek ora kersa bakal den pateni. Oh ngaten. Kalebet menika bapak-bapak Bener. kula lan Larasati. Nggih nika lurut-lurut nika. Oh nggih. Kula plotot ta. Ngaten mawon nggih. Kula tak matur kalih panjenengan. Tinimbang mangke panjenengan kok merjaya dhateng tiang-tiang menika tiang desa ingkang boten pokra. Kula sing tanggung jawab mateni panjenengan. Nyidampati. Hei, Aji Saka, Piye? kowe kuwi mau aja adol gendong. Kumalungkung kaya wong gemblong. Ana papan kene iki mau sing duwe panguwasa kuwi wong medhang kamulyan. Kowe wani ngaglah ndrebabah ana ndrambah mengkone. Wani lanyo-lanyo. Unjuk diri kowe. Gemagus, gemlandus, kaya wedhus, ora tahu. Terus. Aji Saka. Untune ucul. Untune ucul. Sampeyan niku ngati-ati, Mas. Buah niku untune kontak. Senajan Senopati wis tuwa ompong utere kontal nanging tuhu-nuhuni dawuhe Ratu Gustina. Labu-labute karo ing kraton medhang kamulyan. Tanggung jawab
aing Cahyo. Nggih, nggih. Sakwise sampeyan kanggo liru. Piye tanggung jawab? Kula purun dipun perjaya. Kula purun nglironi napa mawon ingkang pun kersaken ning kula duwe penjaluk. Apa penjaluke? Kula temuke kalih Ratu Gustine sampean. Temuke Ratu Gustine. Apa awake dhewe sing tanggung jawab? Saenipun matur kemawon. Kali matur. Nggih, saenipun. Aja apa? Aku tak matur Ratu Gustiku. Tak sanrangi nang pesisir. Pesisir itu. Aku kok kowe wani nantang karo Gustiku. Kowe kudu tanggung jawab. Nek ora tetulung dumateng kula. Injih. Ning ngeten. Napa panjenengan menika sampun pirsa kados pundi Prabu Dewata Cengkar? Dereng. Prabu Dewata Cengkar menika Ratu Gung Pinetara ing Medang Kamulyan ingkang gadhahi klangenan wangsa manungsa. Panjenengan menika sampun nyagahi napa sakintene panjenengan mangke boten kuwatos dumateng kasarasan panjenengan. Oh, ngaten. Ngomong ora ngerti priyange, Dek. Sedaya menika pejah gesang wonten ing kersanipun Gusti Kang Kawasa. Inggih. Senajan Sang Prabu Dewata Cengkar menika kok panganane menungso. Nek pancen kados kula menika dereng pinesti kabadhok dening Dewata Cengkar kula mboten badhe pejah. Dados adreng tekad panjenengan anteping manah kula namung bela dhateng panjenengan lan ngeboti dhateng calon garwa kula. Inggih, menawi ngaten Nak Mas Adisaka ingkang ngatos-atos wonten pesisir kidul menika.
Lan kowe Talangpati, aku dawuh kowe lumantar ning Karang Pradisan. Ngayu wajib pekasane kepiye? Anggen kula netepi jejibahan supados wonten Karang Pradisan narik pajek sedaya sebelah wetan kidul kulon sami angsum londong pengarep-arep pajek-pajek kabeh sami derek atur dawuh panjenengan Sak bajute namung wonten sebelah ler mriku ning tlatah Padon Lor Kulon Kraton Medang Kamulyan. Padon Lor Kulon. Ana wong tuwa siji kang boten kersa bayar pajek. Duwe rakyat ayu apa ora? Waune boten ketinggalan. Namung sasampunipun badhe kula percaya piyambakipun kagungan putra kang ayu. Duwe anak ayu. Leres. Lah kok ora digawa Talangpati? Niate ajeng kula beto. Ning kedadak wong wedone niku galak. Kowe ngomong sing genah kok. Lah nggih, kedadak wong wedone galak. Aku ngerti karepmu. Mendem kopi kowe. Lalu niku keng. Ora sampe gujuk. Apik tenan. Lanjur pekasane. Wonten dalem sewu. Sak banturipun wonten salah satunggalipun piyayi saking negeri Monco. Ana piyayi. Piyambakipun paring pitulungan. Tegese Piyambakipun tanggel jawab kersa kangge liruh pajek kala wau. Tegese kanggo liru. Tegese kanggo liruh piyambakipun kepara nantang panjenengan wonten pesisir. Nantang aku papan panggonane ning pesisir kidul. Leres. Ning pinggiring segara kidul. Leres boten kelentu. Menungsane kaya ngapa? Menungsane alit. Menawi dedeg piadukipun dibandingaken kalian panjenengan boten wonten keprapatipun. Umpaminipun dipun jejeraken unda-undi kalian Tino. Tiyangipun niku. Tino Bonang. Boten nek Menungsane ora gedhe ora cilik. boten. Kira-kirane ndak mangsa wareg apa ora? Kurang. Dados selilit. Ngene wae. Penantange dina kapan wektune? Anggenipun nantang sak menika. Dinten menika niki. Saiki uga kowe aja nyedak aku, mengko menungsane ndak parane karepe piye. Nek wis rampung perkarane ndak pangane san gawe. Nyumagake. Ayo melu aku, kowe ngedoh saka aku. Nggih. Lan kowe Talangpati. Pancen bener.
menungsane ora cendhek, ora dhuwur, ora gedhe, ora cilik, disawang mripate mblerengi. Kae dudu sebaening menungsa. Dulur. Kepareng aku srawung sapa kowe? Kula Aji Saka. Ora mejaji jenengmu. Ngerti sapa aku? Aku sing kuwasa ning kraton Medang Kamulyan Prabu Dewata Cengkara. Sampean bareng ngerti Gustiku Dewata Cengkar. Sampean Alangpati, sedhela meneh aku karo kowe madang. Madang diuntal wah mung dadi sringit kalemu sing takune akeh. Dewata Cengkar jebul anak buah iki bangsane cilok. Oh, lalat. Aku nyawang kowe kek sak telune sing loro beda kae turunane wong Jawa. Kulite kuning nemu giring, nek kowe kuwi dudu wong Jawa. Aku ngerti nek kowe wong Manca. Kula saking Manca. Kene ngopo? Saking Nyabrang segara. Jujuk tanah Jawa. Canduk lawung perkarane wong Jawa. Aji Saka. Menungsa aja nganti pisan-pisan ngudang loro nggege pati. Canduk lawung perkarane wong liya. Sang Prabu Dewata Cengkar. Kapiye? Sak samunipun kula pinanggih dhateng panjenengan menika jumbuh dhateng warta ingkang kula tampi. Perkarane Bilih panjenengan tiyang ingkang kaloka kasektenipun. Kaloka pakulinanipun daripun daginging menungsa. ora kleru. Menungsa ning jagat ing kraton Medang Kamulyan Prasasat mung garek seprapat. Sing telung prapat wis dak pangan. Tembung kasare wis dak bathok. Ngaten. Ngajeng kula sampun matur dhateng putra buah panjenengan sedaya wau. Amargi kula menika nulungi utawi mbela dhateng tiang-tiang ingkang sudra ingkang piyambakipun badhe dipun rudha paripeksa dhateng putra-putra buah panjenengan menika. Kusik Dhateng kawulanipun panjenengan. teka pungkasan kok kowe tembung nulungi karo wong Karang Pradesan nalar ketemune apa? Karepmu piye lan apa? Tiang menika wau lajeng pinuju dioyak-oyak dhateng satriya bagus badhe pun pundhut garwa. Nanging piyambakipun boten purun lajeng pinanggi kula nyuwun tetulung sanalika kula teraken dhateng panggenanipun. Lah ing mriku lajeng pinanggi dhateng menika. Iki kawulaku Panjenengan. ning Medang Kamulyan. Ngaten. Lekas tumindake sak jangkah rong jangkah tembung kasare aku sing perintah. Ngaten. Kula matur gandeng tiang-tiang menika badhe dipun rudha paripeksa. Kepeksa lingkang badhe mbelani kula kinarya bebanteneng tiang-tiang menika. Saguh dadi banten, saguh dadi korban kowe. Bagus. Jroning crita naluri Jawa umurku nembe 45 taun. Aku mangsa menungsa wis ewon. Pungkasane mung sak kowe wujude. Wong Persi tanah sabrang nyabrang segara ning tanah Jawa wiyar papane mung arep soroh nyapa kowe Aji Saka. Cakot-cakot piye arep bubar yahme apa? Aja kesusu karo ngenteni jangan mateng matamu kok. Niki penderek kula nggih lemu-lemu. Ora butuh. Aku nek mangan menungso. Saiki wis akeh sing ndak pangan, kok sing ndak pangan menungso wantah. Ora butuh, ora sudi. Aku kepengin mangan kowe. Menungso ndak sawang gesdik sasmitamu, lante panggraitanmu. Pinter iguh pertikelmu ning tanah Jawa. Nek tiang-tiang niku yang ketinggal kata dosanipun ampun baik. Sing gawe baik.
Lumasane jane nek kowe malah kepenak dipangan jane, ndase dikolok. Aja kok. Karepmu piye? Ngarep kowe saguh dadi ijol, teges ijol sing kepiye Aji Saka? Aku ora bakal kabutan den mongso marang sliramu kinarya bebaten. Ning aku nyuwun marang sliramu. Panyuwunmu apa? Aku nyuwun bumi kang kinarya nguntal marang awakku sing ambane sak serbanku iki. Kowe gelem tak pangan kanthi kowe kudanganmu njaluk bumi sing ambane sak serbanmu kuwi. Medang kamulyan kae biar papane. Mung sak kelong sak serbanmu aku ora getun, ora ngungun, ora geduwung. Mung wae Aji Saka aja nganti silak ing atimu mengko wis saguh aku ngijoli bumi sak serban ambamu kok kowe saguh. Kula badhe sagah. Mangke anggenipun miwiti wonten ing pesisir kidul. Ning pesisir kidul Sak sampunipun serban kula menika kagelar ing sak mangke anggenipun pinran badhe ndhahar dhateng jiwa raga kula. Mangke wonten ing sak tengah-tengahing serban menika. dadi karepmu siji ngukur bumi sak serban sing nggo ngukur serbanmu. Ngaten. Sing angka loro nggonku mangan kowe ning tengah-tengahing serbanmu. Dan panjenengan sak kawulanipun. Dadi ngono. Namung sak serban. Saguh Sagah. wujuding serban. Wong manca ora kelakon kok sekti kaya wong Jawa. Boten, pemonco niku. Aji Saka, Terus pundi? serban wujude ndi? Apa kepareng ndak ulur dawane serbanmu? Monggo. Ndak ulure Aji Saka. Melu aku ngulur serban. Saka piye iki serbane tak ulur kok ora ana entake prasasat aku tepung gelang negara Medang Kamulyan. Ayo dirampungke mapan ing satengahing serban Tarang kono ayo dirampungke Aleng mati kok ora ana entake serbane mapan ing satengahing serban ora ana entake serbane. Bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar. Wadah aduh mati aku waduh. Aji Saka, aku tumembang serban ngulur serbanmu. Prasasat ora ana enteke nganti ngubengi negara Medang Kamulyan tepung gelang. Kowe licik, aku dikebutke ning segara kidul, tiba ning tengahing segara kidul samudra kidul. Oh, aku wujud bacol putih, aku aduh mati aku. Panyuwunku nggelar serban kinarya pitukon iki pancen tak temohku kanthi cara kepiye carane aku bisa musnahke ngilangke Dewata Cengkar Sakrandah. Kang Mas. Sapa iki? Bengok-bengok saka kaduan njur. Injih, terus pundi? Kang Mas ki goleki Kang Mas sapa? Garwa kula.
Garwamu sapa? Kang Mas Dewata Cengkar wonten pundi? Dewata Cengkar. Gelo pindho aku. Kok ping kalih? Ing atase sliramu bocah endah pasuryane pindho widadari ngawi Jawantah. Lah kok bisa gelem dadi garwane Dewata Cengkar sing panganane menungso? Nanging nyatanipun Kang Mas Dewata Cengkar menika Gagah garwa Prakusa. kula injih. Jenengmu sapa? Nami kula Retna Kuning. Retna Kuning. Injih. Pripun? Retna Kuning. Retna Kuning jan ayune kaya Amanda Manopo. Retna Kuning. Ayune niku kaya bintang sinetron. Iya Retna Kuning. Amanda Manopo napa nggih napa mboten. Dadekno kawruanmu. Dewata Cengkar saiki wis kali ana ing segara kidul dadi bajul. Garwa kula. Kok saged garwa kula kawujudan bajul putih? Liripun tus putih iki sanak sinten? Sinten tiyang ibu ingkang dados menika ki sanak? Ya aja kurang pangapura Retna Kuning. Kuwi kabeh mau dumadine iki. Mergo seka tumindak. Apa sebabe karana Dewata Cengkar iki panganane menungso urip ana ing jagat gumelar iki. Mula tak sampurnake saka ing jagat gumelar iki tak sakti dadi bajul. Mas Dewata Cengkar menika tiyang ingkang angkuh rupa. Nanging piyambakipun garwa kula. Wis. Aja mbok tangisi. Wong bojomu wong sing murka. Bojomu sing sok seneng gawe kapitunane ngeliyan. Mengko sliramu tak tulungi aja kuwatir yen sliramu kok ditinggal bojomu. Kersanipun Tak upakara tak cukupi bareng-bareng urip karo aku. dipun cekapi gesang kula. Ngono. Ingkang dipun kersakaken Ya kuwi kula kedah sareng kalian panjenengan. bareng karo aku. Piyayi ingkang sampun nyedani Kang Mas Dewata Cengkar boten. Lho. Nggih, pripun? Kuwi tak perintah. Ken? Kowe Dura Nggih, karo Prayoga mulih wangsul wonten ing Pulau Majeti. Majeti. Kuwi mengko sliramu tak aturi mundhut pusakaku. Nggih. Sapa panjenengan ingkang dipun titipaken kalian sedulur kula Sembodo. Nggih. Ngono? Nggih. Dadi aturke wae. Menawa pusaka digersake marang aku. Nggih. Tak seranti. Thank you.
Ngayai wajib yen tak sawang suka kaduan padha guyub lan rukun. Lho, sapa kae? Kowe to. Bali ora ing Pulo Majili. Ana parigawe apa? Lan aku kepengin kabar pawartamu anggonmu melu utawa nderekake karo Sang Adisaka. Sakungane aku melu Guru Adisaka. Sawetara iki Guru Adisaka wis menangi kamukten Entuk kamulyan. Piyambake kuwi saiki wis dadi ratu ana ing Medang Kamulyan. Dadi ratu ning Medang Kamulyan. Medang Kamulyan. Pancen wong yen kok nduruti kepengin tetulung sak padaning urip ning alam donya tekaning boten nemu kabegjan kalebu Guru Adisaka kowe lan kanca-kancamu. Aku melu bunga, aku melu gembira, aku melu seneng. Yo kowe, lah nggonku bali ana ing Pulo Majeni kene merga dikongkon karo Guru Adisaka supaya njikuk titipan. Jiko titipan. Kakang lak yo kelingan. Yo nalikane Guru Adisaka arep lunga saka ing Pulo Majeni, kuwi nitip wujuding pusaka. Siji karungkala lan sing angka lorone kuwi jubah. Jubah apa jenenge? Aku lali. Ya. Yen pancen kowe diutus karo Guru Adisaka, kowe mesti ana lumrahe lan memper. Merga kowe dadi murid ora kurang setahun, 2 tahun, 3 tahun. Ning ndadekake Purhanira. Melu. Pusaka sing mbok titipke aku nampa dawuh uga saka Guru Adisaka. Ora sapa wae. Ora kuwi kowe kabeh sing jupuk pusaka karungkala karo siji wujud pusaka jubah kae ora kena dijupuk wae kejaba Sang Guru Adisaka. Sing gedhe pangapuramu lho, Di. Ora mergo aku ora percaya karo kowe iki ora. Ning mriki guruku kudu tak estokake. Kakang Sembodo. Piye? Guru Adisaka merga saiki wis dadi ratu. Dadi lunga-lunga dhewe iki wis ra kober, mulane kongkonan aku. Aku malah suwe-suwe cubriya karo kowe. Lah kok cubriya piye? Pusaka kae ampuhe magilo-gilo. Bebasan ditamakake Gunung Jugruk Segara Asat kok mung kongkonan karo kowe. Kowe kelingan ora? Jaman mriki Guru Adisaka tindak ngulandara. Sak sapa wae ra kentuk njukuk pusaka loro kahanane yen dudu Guru Adisaka. Aku ya kelingan ning kudune Kakang kuwi ngerti. Kaya ngapa cedhake aku karo Guru Adisaka? Aku ngerti. Kaya ngapa nggonku dikasihi karo Guru Adisaka? Aku piyambake percaya karo aku ra ya wis sak mestine. Ngono ya, Di. Aku malah cubro karo kowe aja-aja kowe duwe rasa kemelikan karo pusaka loro cacahe. Aku ki babar pisan, Kak. Babar pisan ora duweni milik karo pusaka kuwi. Ning bobote aku dikongkon karo Guru Adisaka. Ora, Di. Sapa wae sing njupuk pusaka loro cacahe aku ra entuk. Yen ngono aku bisa ndumuk. Yen to Kakang Sembodo kuwi arepmu kuwi wujuding pusaka loro kuwi mau. Aja dalan rupakmu bedhisan kowe, Dudura. Ning nyatane aku malah cubro karo kowe gek-gek kowe duwe rasa kemelikan karo loro pusaka cacahe. Aku ki kongkonane Guru Adisaka. Kowe ora percaya karo aku, padha wae ora percaya karo karo Guru Adisaka. Yen aku ora entuk arep ngopo ning papan kene. Yen ora entuk dalane kudu kapeksa. Oh, yen kowe arep iso tak kuwi perkara ning papan kene.
Sembodo lan durung iku penderekku. Prayoga lan sliramu nger iki coba diruti sawetara. Misake. Ya ngene iki dadi umpama tak gagas pancen wong Jawa netepi marang Jawane. Sak kamu barang lir tumindak apa sing dutus marang luhurane, kuwi tansah diesti ora ketang bisa dadi mati sampyuh bubaringan. Mula ngono ya, Prayoga. Iki kinarya pangeling-eling aku bakal nganggit aksara Jawa. Patining sembodolan dura iki tak gambarake dumadine marang aksara Jawa kok menawa dipetung sing sipate 20 kasebut Hana Caraka Duta Sawala padha jayanya mangga bathanga. Tegese Hana Caraka ki ana utusan Duta Sawala kuwi padha regejegan, padha peperangan, padha jayanya, kuwi padha sektine lan padha wanine kang pungkasane mangga bathanga mati bareng. Menawa didunungake, dipanggonake Hana Caraka Wetan Duta Sawala Kidul padha jayanya kulon mangga bathanga lor. Kuwi ngono. Umpamane kok didunungake marang kiblat. Lah umpamane kok didunungake marang sedulur papat lek ing Punang Jabang Bayi Mutmainah Amara Aluamah Supi. Ki aksara Jawa. Lah ngono ya. Patining Sang Prabu Dewata Cengkar kang manggon ana ing negara Medang Kamulyan saiki Gotang kuwi bakal tak lenggahih marang aku jejuluk Sang Prabu Aji Saka. Kraton Medang Kamulyan iki bakal tak ganti Medang Pangrantunan. Sliramu pinangka seksi kanggo pengeling-eling marang anak putumu ing besok jaman kuno makuno. Padha dieling-eling lan agemen tembung-tembung iki lan agemen aksara Jawa iki kang kanthi ngemu surasa kang agung. Mula yo aku dherekke aku bakal nerusake nggonku mulan.
pangapunten Ibu, janipun kula menika badhe kondur wonten negari Medang Kamulyan. Tak jaluk Siramojo nganti kondur ning Medang Kamulyan mergo saiki kraton bedah. Kraton bedah. Menawi saking pangraos kula Medang Kamulyan menika mboten kagungan mengsah, kok bedah nalaripun kados pundi, Bu? Ana pamongan kang saka manca negara jenenge Aji Soko. Kepara dheweke nyedami ramamu Ki Danuskara. Rama Prabu sampun seda. Wonten dalem sewu itu. Sak pandurat bebasan kula niku ora bisa kumecap sak sampunipun kula mireng tiyang sepuh kula sampun surut ing Kasidan Jati. Gelar tata lair kula nika mentala ning jroning batin kula niku ora tegel badhe kados pundi menika tiyang sepuh kula. Kaya apa kae bapakmu Danuskara? Rumaos getun ati kula ibu ing atasipun kula niku anak ora dharma bekti kali wong tuwa. Kenging napa kula niku ora isa ngrungkepi wong tuwa tanpa peda tanpa guna kula gesang. Kula nyuwun pamit. Sudarmaku sing ukir jiwa ragaku surut ing Kasidan Jati. Kanthi krana perang gedhe dumadi apa sebabe aku kok ora bisa mbelani. Ya. Aku bakal njaluk karo Gusti sing gawe urip. Aku njaluk pituduh kepiye nggonku bakal nglakoni urip. Nambani petenging pikirku. Aku muja brata no pawongan sing gugah marang aku sapa kowe? Ditepungke. Aku ki kalebu wong tuwa ana ing papan kene. Kowe sapa nggih? Aku kuwi mau putring kraton Medang Kamulyan. Aku Pangeran Daneswara putrane Kanjeng Ibu Retna Kuning. Putrane Retna Kuning. Daneswara. Yen pancen kowe ngaku putrane Retna Kuning, nek ngono kowe putuku nggih. Ketemu pirang perkara kowe ngaku yen aku putumu. Retna Kuning kowe mau putraku. Biyen aku ratu ana ing kraton Galuh. Menawi ngaten sampane kowe yang kula. Daneswara, kok kowe ngudharasa ning papan kene mupen semedi karepmu kepiye? Saderengipun kula nyuwun pangapunten Eyang. Iya iya. Wiwit tau kula menika mboten ngagem suba trapsila mapan kula menika mboten nuningga menawi panjenengan menika Eyang kula. Duwe karepan apa nggih Daneswara? Critanipun ngaten Eyang. Negari Medang Kamulyan sak menika sampun bedah. Iya iya. Amargi wonten tiyang manca ingkang nami Aji Saka piyambakipun menika perang tanding kalian Sudarma kula surut ing Kasidan Jati. Tegesipun gugur wonten padyaning peperangan. Wong tuamu. Inggih. Terus sebab kula menika mboten nyipati perang menika. Rumaos getun gedhuwung ati kula. King menapa kula niku mboten saged ngrungkepi dhumateng tiyang sepuh kula. Milanipun kula menika ngulandara dumugi papan mriki.
Milanipun kula badhe nyuwun pitayeng Gusti kadadak rawuhipun eyang wonten papan mriki. Niatmu kepengin banget males wirang utawa mbales patine karo wong tuamu. Kula kepengin sangat klombe tetembungan anak niku kudu bisa mikul dumendem jero kalian tiyang sepuh. Ganeswara, yen pancen kowe kepengin banget males patine wong tuamu ono carane. Terus pundi carane? Eyang duwe pusaka. Jenenge Rukmapala. Bakal tak pareke kowe tumuju ana ing kraton Medang Kamulyan Bedhak. Saben-saben aku ngambah Wanayawasa dumadine mesti ana kenya kang endah pasuryana. Kok sik Cahayu? Injih. Sliramu menungso? Injih Apa menungso. bangsaning genit? Dede. Krajiman? Injih Dede. Menungso lumrah. Lah injih. Kula menungso. Oh, syukur. Bocah ngendi? Saking tanpa swiringing Medang Kamulyan. Tapes wiring Medang Kamulyan. Injih. Jenengmu sapa? Prawan Sunti. Prawan Sunti. Sasampunipun mireng kok panjenengan kados kaget kenging menapa? Ditepungke aku jenenge Aji Sakti. Aji sapa? Iya. Oh injih. Ngono ya. Injih dos pundi? Aku gumun. Gumunipun. Warta sing tak tampa wong kang jeneng Prawan Sunti iki prawan sing wis sepuh ora payu-payu. Lah injih kula leres. Ning yen sliramu ora sepuh kok. Sliramu iki isih kenyes-kenyes. Munut-munut. Kok panjenengan ngendika ngaten? Leres menawi kula menika sampun sepuh. Sekawit kula mapan wonten ing sak tengahing kono. Sepuh munggah ngrasamu ning mungguhku sliramu sih kaya bocah. Lah injih mongkal to. Menawi kok kula tesinen. Umur kula mawon sakmenika sampun 50. Piye? 50? Injih. Aku ora mawas umur. Ora ndelok apa-apa nyawangku sliramu endah pasuryane menawa dadi sesianku isih pantes nek sliramu tak pundhut kinarya garwaku. Sunti. Sunti. Ayo ladinono aku. Mboten. Ladinono. Mboten. Aku mboten. Mlayu-mlayu. Ana madyaning wana sapa kowe? Kula Prawan Sunti. Jenengmu Prawan Sunti. Leres. Panjenengan sinten? Aku kuwi mau sejatine putring kraton Medang Kamulyan. Aku Pangeran Daneswara.
Nalari kepiye? Nalaripun kula menika sawetipun bujung wonten piyayi ingkang badhe mundhut garwa kalian kula. Ngene ya Prawan Sunti, kowe tak jarwani. Aku kuwi mau bakal tumuju nang negara Medang Kamulyan merga kae negaraku direbut karo Aji Saka. Gandeng kowe kuwi ketemu karo aku ing papan kene, aku ndawahke pangandikan yen aku keturutan mulya bisa ngrebut negara Medang Kamulyan, kowe bakal tak sengkake dadi garwa Prameswari. Apa kowe nampa marang pangandikaku? Menawi kok panjenengan dalem kersanipun kados ngaten, kula namung rakyat Bareng-bareng lara lapa, ayo tumuju negara Medang Kamulyan. Bapak Aji Saka. Ana swara. Bapak. Loh, Bapak Aji Saka. lho. Kok kowe nyebut bapak karo aku? Menapa panjenengan boten kraos? Kula ingkang medal saking gagal purusa. Kula dumadine Tirta Kamandanu, Bapak. Sliramu kuwi. Kula njaluk jeneng, Pak. Iya. Jenengmu sapa? Kula nyuwun jeneng, Pak. Iya. Yen kowe durung duwe jeneng, njaluk jeneng kowe tak jenengi Joko Linglung. Joko Linglung, Pak. Aku nedha nrimo, Pak. Aku pengen bekti karo kowe, Bapak Aji Saka. Iya. Yo ngene iki. Aku wis ngrumangsani. Dadi wong tresna marang wanita sing tanpa bisa kapambengkang tundhone. Bisa netesake Tirta Kamandanu kang metu saka ing gagang purusa. Dumadining Joko Linglung ya kowe. Leres, Pak. Yo, ngono ya Joko Linglung. Kowe bakal tak aku putra. Mengko uga bakal tak kepenake. Ning aku duwe pamundhut marang sliramu. Gadah kudangan menapa, Pak? Yen sliramu bisa perjaya bajul putih. Bajul putih. Bapak, Iya. lamun kula saged mateni bajul putih, upah kula napa? Yo. Kowe mengko tak paringi bumi saperangan. Nggih. Bumi kuwi lenggah ana marang sliramu. Sliramu tak ketengake gelar Tunggul Wulung. Tunggul Wulung, Pak. Mapanipun wonten pundi, Pak? Mapane ana ing pesisir kidul. Nggih, Karya Basuki nyuwun pangestu, kula nyuwun pamit, Pak. Sewang-sewangan donga dinama. Nuwun para pamriksa budaya, pagelaran ing dalu punika sampun paripurna. Kok kula sakoco wonten lentas rentenipun tumindak lan
ugi kula sak kanca wonten klentang-klentunipun tembung kula nyuwun bumi pangapunten. Sugeng kondur, sugeng pepanggihan malih ing sanes wekdal.